Banpon. Heeh. Bengi iki di ora awake dhewe nglimbuk ning kene iki mbok cangkek ning kene iki ora dhewe. Ora dhewe tegese kepiye? Ora dhewe iki ana kancane. Dikancani bintang tamu Bu Yeyen. Iya. Diunggahke ning pepanggungan. Lah iya no. Bintang tamu kok mosok ya ora diunggahke, ora dijumenengake. Sepote ajeng ngagem napa? Spote nderek kalih kanca-kanca. Monggo Mas Wahyu spote supados Bu Yeyen minggah pepanggungan. Sugeng dalu. Niki Mbak napa Bu? Nggih, Mak Yeyen. Mak. Nggih. Wah, nggih. Nggih sugeng dalu. Sugeng dalu. Wah, lah kule maca Napa? niki namine niki kok Yayan. Wah, iki ketoke kok dalam pemikiranku wis wah. Wow, ngono lho. Wah, kok munggah kok emak jebul. Waduh. Sithik ning Klorati. Pripun? Dalam bayi kok setilan. Weh lah. Lho muni Lah pripun kok? Aku jenenge Yayan rumah saku. Wow. Lah pe metune terus pe wis kan wis kisut kabeh ngono. Nggih lah, jane iku ning kula nggih kan tekan arep ngomong ngaten niku. Kok niku. kowe ora diadepno karo kami tua tak tekekno kene malah. Kula endo tekek. Kok sampean iki bengi iki ning gone Mblarung anake sedekah bumi utawi bersih desa. Bumine disodakoi ben murah sandang, murah pangan, cepak rezeki adoh saka bilahi. Nggih. Nah, mulane sing ditekake tontonan wayang kulit budaya Jawa sing asli. Nggih. Tontonan sing mawa tuntunan. Mulane juke dalang sing kondang ora ketan nang kene ya iki mang ya padha sambatan. Nuwun sewu. Nggih. Tontonan wayang kulit niku padha karo waringgit, Pak. Waringgit niku waras sing perlu dianggit. Dianggit niku dinalar. Dadi wong nonton wayang niku nek ora dinalar, kaya dene nonton wong edan. Dak dok
nyodok dhewe, omong dhewe, disauri dhewe. Niku nek ora turunan wong gendeng ora ana. Lah kula niku encen edan kok punan. Ngrumangsani ya. Ngrumangsani kula niku kula. Lah mulane niku endi sing apik sing elek perlu digugu ten wayangan niku. Mulane kula tak takon wong jenengan dalang kuliah, dalang sekolahan. Kula tak takon. Sing sore angger sore kok metune ho ha kancane pirang-pirang niku jenenge sinten? Bala apa niku? Wayang dibagi loro niku bala sinten niki mawon? Pandhawa kali Kurawa. Sing bagian ho ha niku Kurawa. Oh. Ning nek nyatane sore mesti rame geger. Rame geger. Ning nek esuk ora tau menang nggih. Oh iya, ora tau. Ditumpes karo Pandhawa. Mergo wong angkara murka bakal ditumpes Pandhawa. Saniki wong jenengan dalam sekolah tak takoni. Nggih. Pandhawa niku enten pinten? 5 gangsal. Sapa kabeh? Januari apa Januari Februari. Januari patak manjlok kok. Ah jenenge kleru kok ya. Iki piye? Kok galak banget to iki Mas aku. Nek kok tak perkosa nang kono malah geger. Ayo wong kleru kok ya. Kleru to. Ngono karep bayaran piye? Sinten kabeh 5 ayo. Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nakula Sedewa. Cocok niki dalang sekolahan tenan. Nek nun sewu Werkudara karo Janaka wae tuwa pundi? Werkudara no. Oh iya iki pinter tenan. Ning siji tak takoni, saiki wetone Werkudara iku apa? Wetone Werkudara niku. Wah, mboten ngertos. Dalang sekolahan kok ora ngerti wetone Werkudara. Lah wetone Werkudara niku napa? Aku ora dalange ngerti kok. Napa, Sal? Wetone Werkudara niku kari sing ndelok sing nanggap. Nek nanggape kemis legi ya tokno kemis legi, nek rebo paing ya tokno rebo paing. Nanggape kemis legi mbok tokno kemis kliwon ya ora ngetuk ngamuk sing di omah. Oh iya. Ha nggih. Oh iya, Dik. Lah mulane niku Pandhawa niku kanggo tuntunan. Nggih. Anten karepe. Nggih. Puntadewa. Puntadewa. Punta iku ucap dewaku suci. Wong urip ning alam donya nek ngucap kudu sing suci. Nek abang ya abang. Contone sing kula kenal niki. Penjane Pak Kamitowo. Nggih. Wah, wong iki suci. Ora goro-goro ngebel iki. Nuwun sewu Mbak Yeyen lho, aku iki durung tau kenal. Niki namung dalan sementen niki sambatan purun lho kenale ora kok disambat iki piye? Aku yo. Ning niku pertandake nek Bapak Kamitowo iku bertanggung jawab. Mergo untuk nganan niki dipercaya masyarakat Blaru kon golek dagelan. Mulane iki ambek niku hati-hati Pak Kamitowo saestu. Oleh ngenyang dagelan kaya ngenyang Lombok sithik. Nggih, tur nggih ngatos-atos nek nganu kalih sik geder niki. Jenengan mengke leno sekedhik wah. Anak sing gender iki boros estu. Aku delok nek sing gender iki pawakane. Nggih. Ana sithik dom sithik, ana mbrah dom sithik to. Ijeh doyan wedokan ya to ayo. Kok cocok to iki, Om? Niku sing Puntadewa. Nggih. Beda sing Werkudara sakniki. Werkudara werku perangkakna do tumindak ro angkara. Wong urip iku kudu iso perangkakna tumindak angkara. Aja ngumbar angkara murka. Tuntune tanggane tuku gelang atine melang-melang tanggane tuku kalung melung-melung. Nggih. Mangko bondo donya niku ora usah diuber kabeh wis ana karepe. Lah wong urip niku pathokane ora mergo saka bondo donya. Inna akramakum indallahi atqakum. Sing gender panas kupinge kulino mangan Pak Kirek kok kowe. Kamulyane manusa niku ora usah teko bondo donya sing penting ngibadahe marang Gusti Allah. Dadi wong penting niku ing ibadah. Lah wong ibadah iki aja tukar padu masalah agama. Nggih. Lakum dinukum balyadin, agamamu ya agamamu, agamaku ya agamaku. Aja geger perkara agama. Semua agama itu baik. Niku sing Werkudara. Sing terus nomor 3 kok terus ae kowe iki leren iki. Arjuna. Nomor 3 wa sapa, Mang? Sapa? Lah Arjuna apa Janaka? Ya nomor 3 ya April lah kowe menawa. Ah yo kira bener to bener Januari Februari aku mau bener berarti. Nggih, sing nomor 3 Janaka. Janaka. Janaka niku saka tembung janatuka. Wong urip niku golek dalan nuju marang kasuwargan. Mula ibadah, amal sedekah sing akeh. Nggih, niku penting. Bareng aku muni amal sedekah sing akeh. Pak Lurah atas sing mriki ta. Aje. Enje bener nek ta rasakno kandhane Yeyen. Wong uripku kudu ngamal sedekah sing akeh. Nggih niku. Leres niku. Pak Lurah niku trombaten. Nggih. Ora rugi nekakno Yeyen kok tak imbohi 200 lho kowe.
Pak Ketua Panitia nggih. Nuwun Kami batin niku nggih. Pak sami. Nuwun sewu Pak Lurah sinaosa panjenengan mbe batin menika pun ganjaran untuk swarga. Mergo Gusti Allah niku Maha pirsa. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Saktenane pangeranmu ngerti apa sing mbok batin. Sinaosa panjenengan mbe batin apa ngimbo yeyen 200 pun swarga Pak ganjaran. Nggih. Nggih saestu. Estu niku. Ning nggih niku nek Gusti Allah wis pirsa kok ora metu dhuwit 200 neraka jahanam monggo. Kari milih neraka apa swarga. Lho nek niku, lah niki mau ada kesempatan kok Mas. Lah nek neraka niku dik 200 kecil lah kanggone Pak Lurah. Wong swarga niku angel kok. Kuwat siratal mustaqim. Oh karo rambuté gedene dipara pitu. Ana sing direwangi ngorok sapine besok numpak sapine, ngorok wedhuse numpak wedhuse. Mulane bengi iki kula ora gumun ora eram. Nek nganti kami tua ya kepengin ngorok bayar aku menawa dheke kepengin numpaki aku ngono. Apa? Cocok gending mboten apa-apa. Nggih. Wong arep wong urip wajib sedekah ngamal. Lah nek aku ngamal duit ora duwe, bondo ora duwe. Duweku ya barang siji elek rupane nak rasane ora entek selawase nggih monggo, Pak. Ini mumpung ada promo nih. Mumpung ada promo nih. Nggih, mumpung ada promo monggo nek. Lah. Pripun? Lho, pripun? nuwun sewu lho. Ya, nggih. Nek kula muni ngoten niku kula aja dianggep kok aku wong wedok elekan lho. Kula ngeten iki nggih ngestokke dawuhe mboke kula kok. Yen ngene ngoten, wong wedok ku ora usah jual mahal, Nduk. Ora usah didol larang-larang. Wong wedok iki barate dagangan lombok. Sedina rong dina ora payu bosok. Mulane tak dol murah. Nek wong lanang ya mlepuk entuk, wong lanang ki barate dagangan linggis. 3 sasi ra payu mah kileng. Iku nek linggis sing jan linggis sing iki dipangan rayap, Pak. Wis linggis nganti niyeng, Don. Ora ngono, Mas. Jenengan iki tontonan wayang apik-apik digambar medenan itu kok ngarep iki piye, Cah? Nggih, mboten napa-napa kabeh niku ya ana karepe. Niku sing Janaka. Nggih. Beda, Nakula mesti enten Sadewa. Nggih. Nakula niku nggambarke titah Sadewa niku Gusti. Dadi tumindake manusa ning alam donya niku kabeh dipirsani marang Gusti Allah. Nggih. Besok bakale diadili marang Gusti Allah. Nggih. Nggih. Terus. Bakale sing dadi hakim niku Gusti Allah dhewe. Nggih. Dadi contone kok ana dalang untuk cakepan umpamane lho niki. Selawe kok kandha 20 terus karo yagane besok nang kono diketok ilate karo malaikat. Niku tenan niku. Nggih? Tenan niku. Lah aku ora tau melu kowe, lah kowe gawe ning ngono apa ora? Ora kok. Ora, pancen urung denger sinden are. Jajal nek denger sinden monggo ada promo nih. Walah. Ya mosok ditawake meneh. Lah wong jenenge wong urip niku nggih kudune ngoten. Lah kula ngeten iki nggih rumangsani. Dhisik aku tau dadi enom. Ya tau ditimbali rono-rono mboten leren. Mumpung dhisik isik enom isik ketoke jek kenceng kabeh niku wong tanggalan niku nggih urung anu pun kebek kabeh angger pun isi Pak mboten Mbak raketang 2 lagu sampean melu ngoten niku ning bareng saiki wis tuwek iki angger ana campur sari aku matur Mas kula tak melu nyanyi ya Mas penyanyine mon kathah ni samber tetekan monggo aku iki penyanyi ora usah dibayar godhok mie karo ndok loro ngene wis aku wis genah gelem kula niku kok. Ning nggih kula ngrumangsani wong tau ning dhuwur ya kudu gelem ning ngisor. Jeneng wong urip niku aja mlepuk, aja gemedhe yen lagi ning dhuwur lan aja ngresah yen lagi ning ngisor. Mula niku wau peliki Bapak Lurah, ngisor lan dhuwur niku kudune kudu gelem ngrasake. Sing dhuwur tanpa dukungan sing ngisor niku nggih ora mlaku. Padha mawon sing ngisor tanpa dukungane sing dhuwur ora maju. Mulai pesene Pak Lurah perlu adanya persatuan dan kesatuan antara sing dhuwur lan ngisor untuk suksesnya pembangunan di Desa Mlaru yang akan datang. Bawa tangan. Ini dagelan ana isiane ngene kok dinyang kok lho wong rego plastike mundak lho kok dagelan mlorot iki mulono. Aku gumun iki. Lah napa nyuwun diplastiki? Dalem? Napa nyuwun diplastiki ben saya mundak regane? Aku mah Mas ndek iki aku nek gelem dak wis operasi plastik. Perkara plastik mundak ya aku balik kok malah HP mbok plastiki. Mulane mbok plastiki aku ora nganggo pakaian ya ketok cetha HP mbok inceh mesti. Ora. Lah. Dalang kok isine kok dagdok. Lah terus kon ngopo? Nek ora dadok-dadok. Lah iki sampe nek
wong dalang sekolahan dalang waduh. Lho Tik tiru anu suluke Tik ajek Tik. Oh, niku lah apa? Beda nek dalang jamari ku ora kok. Pripun? Wah, ndek iki nggone nang jero kandang kepecak telek. Niku mboten enten karepe. Anane kok menungso urip niku nggambarke maune ora ana dadi ana, besok bali ora ana. Mulane tindak sak pecak niku kudu hati-hati. Contone dalang angger metu pisanan sing dicekel kelir. Lah niku enten karepe. Sing dicekel kok kelir niku mesti enten karepe. Karepe napa niku? Nyekeli kelir. Nah, mbok menawi dondomane rada dadal. Tunggale dalang koplak iki malah. Lah nggih. Niku nggih enten pituture. Napa jal pituture? Sing dicekel kelir pisanan terus dilulur, ditelung terus dimut niku enten karepe. Menungso urip iki dicekel, cek gambarke urip ana ing alam donya. Dilulur, kudu iso nglulur tumindake. Terus ditelung niku bakal diunduh. Lah dimut niku saka tembung mati. Dadi nek dimut niku mati. Aja ora malah kaya iki nek dimut malah urip. Ampun keliru to apa lho? Nuwun sewu, dimut urip niku rokok, Pak. Golek keliru to apa aku ora tau piye-piye ya. Aku lho niki sakniki mpun sadar kula. Aku lho dhewe bingung, Mas. Pripun bingung pripun to? Angger wong saya tuwa niku jope saya angel. Mula sesuk bayar bank mekar sembarang. Nggih alhamdulillah tesih duwe sambenan kula.